Sugeng siang para pamirsa, kepanggih kula Alia Alfiana Rahmawati ing pawarta nyata. Ing dinten punika 16 Maret 2020, kula badhe ngaturaken sawetara pawarta ingkang wigati lan aktual. Laga antawisipun Persija Jakarta lan Persib Bandung ing Stadion Patriot Candrabaga Kutha Bekasi dinten Minggu 16 Februari 2020 dipunwarnai kadadosan pengeroyokan lan kericuhan ing tribun penonton. Polisi nyaret sakedhikipun 37 tiyang ngalami luka. Cacah gangsal welas anggota The Jackmania pendukung Persija ngalami luka akibat dikerbut sesame supporter amargi dipunkinten bobotoh pendukung Persib. Kejawi menika sakatah kalih dosa kalih pendukung Persib ugi luka amarga dugi pangeroyokan. Polisi taksih nyelidiki insiden menika. Kericuhan bibar laga Persija Jakarta lawan Persib Bandung dumadi sesampunipun pertandingan bibar imbang kaliyan skor 0-0. Para korban pengeroyokan limrahipun ngalami luka ing perangan pasuryan. Ing gabungan TNI Polri lajeng ngamanke lan langsung dibetok korban dhateng griya sakit ngagem ambulans. Para pamirsa, cekap semanten pawarta ingkang saged kula giyaraken. Mugi-mugi saged dados tambahing wawasan. Kula Alia Alfiana Rahmawati pamit undur diri. Tuku buku ning Kutha Solo. Aja lali tuku pena. Cekap semanten atur kula, mugi bisa ketemu ing wektu liya.